Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah wa ala alihi wa ashabihi wa man wala wala hawla wala quwwata illa billah. Qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim, ya ayyuhalladzina amanu taqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Wa qala ya ayyuhan nasu taqu rabbakumul ladzi khalaqakum min nafsin wahidah wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan katsiran wa nisaa'a wattaqullaha alladzi tasaaluna bihi wal arham innallaha kana 'alaikum raqiba. Wa ba'du. Bapak Ibu sekalian, para hadirun hadirat, para rawuh rahimakumullah. Alhamdulillah, kita bersyukur kepada Allah pada kesempatan malam subuh hari ini bisa melaksanakan ibadah sholat dalam keadaan baik, tidak kurang suatu apapun. Nikmat iman Islam menuntun kita saged melaksanakan amal ibadah dengan sempurna. Ugi diparingi kesarasan, kesehatan yang hari ini menjadi sesuatu yang sangat mahal dirasakan oleh kula lan panjenengan sedaya. Banyak saudara kita yang sakit hari ini, bahkan berurutan, bahkan meninggal ya, berurutan dan seterusnya. Pada pagi hari ini Bapak Ibu, niki berkaitan dengan besok tanggal 10 Dzulhijjah ada pelaksanaan udhiyah. Maka kita akan coba ngaji pagi hari ini, subuh ini. Terus nek ten kajian tentang udhiyah itu kita mengenal ada batasan-batasan ingkang dipun wastani fikih. Fikih utawi pemahaman babakan hukum. Jadi mangke ada hukum halal, haram, wajib, sunnah, mubah. Niku ranah fikih utawi ranah hukum ingkang sampun asring kita kaji. Tetapi dalam persoalan udhiyah menika, Bapak Ibu adik-adik, ternyata ada satunggaling perkawis yang itu sangat penting juga, bahkan menentukan bukan sekedar sah atau tidak, bukan sekedar niki mungkin netepi hukum niku wajib napa sunnah, bukan sekedar halal atau haram, tetapi sampai pada tingkatan yang betul-betul mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Lah menika ingkang dipun wastani al-adab. Adab. Kalau bahasa kita adab itu ya etika, subasuto dalam ibadah. Jadi kalau ranah hukum niku hitam putih. Kalau hukum niku iki halal, iki haram, iki wajib, iki sunnah. Ora iso ditawar-tawar. Tetapi kalau adab menika memang urusanipun itu seringkali dengan perkawis ingkang relatif atau nisbi. Tetapi sangat penting. Sebab sing dadi landasan atau ruh kula lan panjenengan beribadah itu ternyata adalah adab ini. Pramila menawi Sayyid Sabiq rahimahullah itu ketika mendefinisikan pangertosan udhiyah itu kan ismun lima yudhbahu bihi, satunggaling nami tumrapipun perkawis sing disembelih utawi barang sing disembelih. Saya menika unta, sapi utawi mendo taqarruban ilallah, minangka taqarrub atau mendekat kepada Allah Subhanahu wa taala. Jadi Bapak Ibu, nek hukum insyaallah kita sudah berudhiyah itu puluhan tahun. Jadi sudah cara babakan ketentuan-ketentuan sunnah, wajib, halal, haram, mubah niku wis cetha. Tetapi dalam adab ini ternyata yang
Masya Allah, semakin digali itu ternyata juga tidak habis dan memperbaiki kualitas ibadah udhiyah atau kurban kita. Nah ini coba kita akan ngaji babakan menikah ya Bapak Ibu sekalian. Jadi ada hal-hal yang sifatnya itu berhubungan dengan adab. Memang nek hukum niku wis cetha, nek adab niki rada tarik ulur, mungkin berkaitan dengan perasaan atau yang lainnya. Baik, contohnya ngeten ya. Ini maaf, kita ngaji kasus-kasus dalam udhiyah. Ada piyayi sudah berniat urunan kagem tumbas sapi piyayi pitu 3 yuta ketemune 21. Sudah berniat, sudah mencari sapi dan sudah tinggal menunggu waktu penyembelihan. Qadarullah jenenge ndelalah. Qadarullah itu ndelalah. Dalam perjalanan sapi menika dipindahkan dari kandang menuju ke tempat udhiyah atau tempat yang dekat dengan mangke dipun sembelih menika, qadarullah terjadi kecelakaan karena kesalahan sinten ya ora pati jelas, namanya kecelakaan sing dadosaken sukune sapi niku pincang satu. Pincang sing dadosaken sapi itu tidak bisa berjalan menuju ke tempat penyembelian. Dan miturut para alim ulama, al-arja al-bayyinu dhul'uha, pincang sing jelas, pincang sing dadekke dheweke ora iso mlaku ke tempat penyembelian itu menjadikan hukum niku dadi cetha. Maune wis diniatke dinggo udhiyah atau kurban, gandeng pincang tidak sah. Boten entuk. Jadi niki kula matur, ternyata ada kejadian di mana sapi itu akhirnya sing wis diniatke kagem udhiyah piyayi pitu urunan 21 yuta niku wau 3 yuta ternyata ndak jadi untuk disembelih karena ndak boleh secara hukum diputuskan menika tidak diperbolehkan kagem udhiyah atau kurban. Nah saniki sing dadi masalah. Oke, secara hukum sudah terang, ora iso sapine sampeyan ki gak iso. Dikonfirmasikan, dicek sama ketua panitia, sama alim ulama, para ustadz yang ada di situ, ternyata sapi itu tidak bisa jalan. Kaki satunya betul-betul tidak berfungsi untuk mengantarkan dia sekedar berjalan 10 meter menuju ke tempat penyembelian. Jadi tidak sah. Nah saniki ngeten, hubungane hukum kali adab wae ngeten. Nek secara hukum pun cetha, sapi niku wis genah positif tidak bisa untuk disembelih sebagai udhiyah atau kurban dalam bahasa kita. Lah ning saniki terus pripun? Kita butuh solusi. Dan itu terjadi ya, di beberapa tempat terjadi. 2 tahun yang lalu sebelum pandemi itu saya pernah ditelepon, niki mengke pripun Pak, niki sapine kantun beleh men bae kecelakaan terus pincang. Nah ini perlu ada pembicaraan sing keluar dari hukum. Jadi kalau hukumnya pun cetha iki ora sah, ning piye apike? Nah, maka perlu kita fahamkan Bapak Ibu sekalian. Dadi nek secara adab menika ngeten. Piyayi pitu sing berserikat untuk urunan tumbas sapi niki wau, ibarat orang berniat itu dia sudah melaksanakan napa sing dadi niatipun, atau dia menyempurnakan niate pun kelampahan, dan niat itu dalam kebaikan. Para alim ulama ngendika, kalau kajian yang komprehensif itu Dr. Umar Sulaiman Al-Askor ngendikaaken wong sing pun duwe niat apik hakikate nek pun duwe niat kerentek manah diwusadani tenan kok belum terlaksana, maka dia sudah mendapat kebaikan dari niatnya itu. Innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imri'in ma nawa. Saben-saben biyayi niku gumantung kalian niatipun lan biyayi niku pikantuk
menapa sing dadi orientasi niatnya. Maka Bapak Ibu sekalian, dadi nek cara rembukan adab-adab nih, iki piye iki kudune solusine pripun ngoten, akhirnya kan diputuskan oleh ketua panitia. Iki gandeng secara hukum wis ora sah dinggo udhiyah, tapi piai-piai yang rombongan A itu tadi sudah niat untuk berudhiyah, maka sapi tetap kita sembelih sebab tenagane memang sudah siap. Tetapi status sapi itu bukan sapi kurban, bukan sapi udhiyah. Artinya dicarikan solusi alternatif A, B, C, D sing paling matuk, sing paling penak, sing do cocok, akhirnya tetap disembelih meskipun statusnya bukan udhiyah. Ini soal adab. Kenapa saya matur berkaitan dengan adab? Sebab sejatine ngeten. Sapi niku ketika disembelih meskipun dudu sapi kurban itu tetap halal, sah kalau penyembelihannya miturut syariat. Terus dagingnya niku cara didumke niku ya tetap bermanfaat kanggo piyayi sing nampa. Nah, kadang orang karena ora pati memahami ilmu, mengke enten sing celuluk, ya ora apa-apa dibeleh. Ning kok dagingnya didhewekke aja nganti campur, marai ngreget-ngregeti. Nek perlu ngedum kene aja bareng, engko sing dudu sapi kurban kuwi aja dibarengke karo sing sapi kurban. Oh ndak, marai ora afdol, marai ora berkah. Apa yo dadak ngono to, Mbah? Ya kudu ngono. Lah sampean pomo, Mbah? Ya nek nampa gelem. Ada orang berpemahaman begitu, padahal tidak begitu, Pak. Niku arep didadekke siji, ane masalah jenengan pengen memilah-milah supaya nampak hasilnya itu soal lain ya. Tapi sejatine daging niku dicampur ya ora apa-apa. Tegese mengke pas distribusi kepada mustahik udhiyah utawi piyayi sing nampa daging kurban niku, daging kurban pamane ada 1 kilo kemudian ditambahkan sapi sing kecelakaan iku wau 1/4 kilo, itu tidak ada masalah sama sekali. Betul, nek daging udhiyah niku nek berkahe wis ora kepetung. Berkahnya luar biasa. Diberkahi. Dibanding daging sing ora kurban, sing sapi kecelakaan itu leres. Nek masalah matur nuwun, jazakallahu khairan. Itu soal berkahnya ya sudah tidak diragukan lagi. Tetapi Bapak Ibu sekalian, ora kok terus sing sapi kecelakaan niku wae menek dicampur kene niku dadi rusak niku mboten sama sekali. Sebab tenggen udhiyah ini orientasinya kan kita baca dalam ayat itu la yanalallaha luhumuha wala dima'uha. Yang sampai kepada Allah itu bukan daging dan darahnya. Walaki yanaluhu taqwa minkum, neng sing dumugi dateng Allah menika ketakwaanipun. Makanya kan para ulama menyebutnya udhiyah ini bukan kurban asale loh. Nek kurban niku seperti yang dilakukan oleh Qabil sama Habil dalam rangka untuk membuktikan iki pengorbanane sing ditampa Allah sing pundi. Habil mengorbankan binatang ternak, Qabil mengorbankan tumbuh-tumbuhan hasil bumi. Kemudian fatuqabbala min ahadihima walam yutaqabbal minal akhar, ternyata sing ditampa oleh Allah itu ternake Habil, diambil betul ternak itu oleh Allah ditampa, itu kurban. Neng nek udhiyah kan mboten, nek ngasih dagingnya ditampa kali Allah tenan tele-tele no. Rasido ditum rasido madiang geden. Nah ini Bapak Ibu ya. Jadi adab itu ternyata Masya Allah. Para ulama jane ngaji niku cuma diwujudkan dalam teori-teori turunan fikih. Oh nek masalah hukum wis kena. Iki sapi iki pincang, mulane ora iso disembelih minangka niat kurban. Neng tetep iso disembelih sebagai sapi yang nanti dagingnya tetap manfaat kanggone kaum muslimin. Sebab pun kebacut. Sudah diniatkan bahkan sudah macam-macam, pomo didol meneh ya rekoso golek ijo tomboke kokean, pokoknya repot itu. Tapi perlu dicarikan solusi. Lho nek gelo-gelo
Berarti piyai pitu niku ora entuk ganjaran kurban. Ora usah dadak muni ngono wong sudah jatuh tertimpa tangga. Wis sapine kecelakaan jembok onek-onekke. Niku sapine daging aja dicampur, termasuk wong pitu kuwi aja cedak-cedake ning beda statuse. Kowe iki wis ora mudhofi. Wis ora sahibul kurban. Mila nggo ngunjuk rumiyin. Monggo Pak, bismillah. Poso jenengan. Siamdul hijjah. Nah, itu ya Bapak Ibu sekalian. Jadi kadang rembukan adab ngoten iki ya penting gitu. Di wong niku ibadah ya ora mung tegese sing penting memang halal haram niku dicethake tenan. Wajib sunah niku dicethake tenan. Iki entuk ora dicethake tenan. Ning tenggen wilayah tarik ulur sikap-sikap mental ini juga penting sekali. Ada lagi Pak, misalkan ada diskusi ngeten. Niki kula ya gumun kok iso ngasih begengkengan ngoten lho. Jadi ada piyayi ceritanya kan satu rombongan sing kolektif itu memang dikoordinir oleh panitia. Lah satunggaling rombongan menika mundur, ada uzur, seorang itu mundur dia. Kudune piyayi 7 dadi piyayi 6. Jane piyayi 6 mboten masalah. Artinya kurangane siji sing iuran niku wau di-cover oleh rombongan sing ten nglebet niku ada 2 orang, ya ora apa-apa engko sing 28 2.800 tak tanggunge karo Pak Fulan 1.400 ning dadine memang urunane dadi rasida wong 7 wong 6. Secara hukum ini sebetulnya sudah jelas masalah sapi dinggo urunan wong 6 niku ora masalah. Sebab 7 niku miturut para ahli hadis ketika mensyarah atau menjelaskan hadis niku disebut angka 7 niku angka maksimal. Berarti nek kurang saka 7 itu sebetulnya luwih apik. Lah teng mriki sing ra iso nampa piyai niki ngandhake, ya ora Pak. Kok wong kurang saka 7 luwih apik. 65 iki ra enek tulisane ning hadis kok. Wong tulisane ning hadis iki sab'ah. 7 ki ya 7. Ya ora no Mas nek urunane wong 6 dadine kudune 3 yuta dadi 3 yuta 250 pamane napa 3 yuta 300 napa 3 yuta setengah pamane. Ya ganjarane luwih akeh no ngetokne dhuwit lho. Ora iki urusane angka, ora urusanan. Lah niki adabe ilang. Padahal ya sampeyan iso muni nek kudu 7. Dadi kudu 7. Nek perkara kudu 7 lah mengke urunane dadi akeh niku bener ya. Ana 6 kok tele-tele bener. Ana 5 so tele-tele. Ana 3 ya abot banget. Ngangkat sapi abot wong 3 tok repot niku. Betul, kalau orientasinya duit yang kok kurang nyet niku wis kena rembukan sing masuk akal boleh. Dadi mulane digawe wong 7 ben rada ringan. Ning asale kurang saka 7 niku mboten apa-apa. Lah orang iso ngeyel. Nah niki kula menangi soalnya 7 orang itu lah Rasulullah ngendikane nek sapi sabaatun. Napa? Kanggone wong 7. Berarti ya kudu 7 tenan. Ora saiki nek ngene Mas, pamane Rasulullah sallallahu alaihi wasallam kabsyaini amlahaini aqronaini. Rasulullah ki nek nyembelih kambing gibas loro sing elok, amlahaini itu gibas sing nggen bathuke napa ndase niku mengkilate wedhus, nyenengke, ayu tenan. Berwarna putih, ya, putihnya putih-putih mengkilat itu. Akrona ini tur tanduke kokoh-kokoh panjang-panjang. Rasulullah nembelih loro Mas. Lah padahal menungso-menungso kuwi siji aja rembukan wedhuse gedene padha napa mboten nggih. Iki piye terusan? Ya beda meneh kuwi Rasulullah wah repot. Bahkan ketika Rasulullah itu memerintahkan Ali bin Abi Thalib anakku ma'ala budnihi supaya nyembelih onta-ontane, terus yang tenggen akhir ada ketentuan ora maringi jagal opah
dari bagian tubuh hewan itu 100 ekor unta. Berarti jadi bukan masalah. Pernah Pak saya mendampingi waktu itu tugas kuliah, tugas pendampingan pelaksanaan udhiyah. Aslinya nggih mongkon nyatet perjalanannya udhiyah itu di salah satu daerah Haten Betawi di Klender, Durensawit, Jakarta Timur itu. Di sana ada keluarga niku pokoknya meyakini satu nek kita kan sudah tersosialisasi asale udhiyah itu satu kepala keluarga satu bagian, mendo siji bapak nyembelih istri anak kabeh untuk ganjaran sah sudah. Bagian satu sapi dari 7 orang tinggu kepala keluarga siji sak omai ahlul baitnya cukup sah. Nah, ini ada piyai niku meyakini ora korban ki kewajibane sak kepala satu bagian. Anggota keluargaku 7, aku bojoku anakku 5, berarti aku kudu ngetokke 7 bagian, maka dia nyembelih sapi 1. Elok sak keluarga berudhiyah nyembelih sapi siji sak omah kerekene. Nek ten Polokarto sok rada arang nggih sing ngeten iki. Enek men sok ya elok ngoten pamaenten nggih apik niku. Tapi ada teman-teman sing do ngaji-ngaji niku akhirnya komentar ngeten iki. Wah, itu tidak sesuai sunnah itu. Mau sunnah iki sak kepala keluarga ki sak anak bojone sak bagian kok dadak sapi siji kuwi ora sesuai sunnah. Iki dikaji ulang, Pak. Dheweke sing ngomong niku ora korban malah. Jadi kalaupun nun sewu ya, secara hukum niku piyai setunggal kepala keluarga itu dia berudhiyah satu bagian sapi, garwa putranipun wis entuk ganjaran lumeber saking napa sing disembelih. Kalaupun satu keluarga satu sapi berarti luwih apik ngoten lho. Sebab pengorbanannya lebih besar. Lah nampa ngoten niku bagian daripada adab. Karena Rasulullah tidak pernah minimalis. Rasulullah mesti luwih akeh timbang batasan fikih. Nyatane mendo nek ketentuan fikih wong siji cukup wedhus siji. Rasulullah mendone kalih. Unta kanggo urunan wong 7, Rasulullah satu orang menyembelih 100 ekor unta saawake. Luar biasa itu. Nah, ini bicaranya adab, ya. Mila nek ten ngen udhiyah niku kita penting mengedepankan adab-adab niki napa? Supaya napa? Ketika kita berudhiyah itu mengurangi resiko keburukan-keburukan daripada udhiyah itu. Ngelek-elek wong liya, rumangsa paling elok, rumangsa paling bener, liyane salah dan sebagainya itu penting sekali. Sebab intine takarrub kepada Allah itu kan bagaimana penyembelihan itu secara hukum punya nilai tauhid, tapi secara ruh bisa semakin mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa taala itu. Masih ada misalkan gaya-gaya di tempat kita itu nek perkara niki nggih, golek sapi terus entuk sapi sing apik, golek sapi mujahadah tenan supaya entuk sing takeran daginge masuk sampai direwangi tindak praci mantara atau praci maloyo kuburan makam haji nek niku nggih, atau yang lain-lain golek sapi ngeden itu bagus Bapak Ibu. Niat pados sapi supaya entuk sapi sing apik itu bagus. Sebab napa? Dalam berudhiyah ibadah niku kan pengen memberikan yang terbaik bagi Allah. Ono iso sapine ya sing memper, wedhuse ya sing memper. Tetapi babakan menika secara ilmu menika mengandung unsur istita'ah atau sesuai dengan kemampuan, ora iso dipadake siji lan sijine. Sehingga maaf terjadi di tempat kita itu, lah niku sapi tumbasan pinten Pak? Niki selikur Pak. Lah selikur kok kaya cempe. Coba sapi niku kaya kula niki selikur nang ya gagah kaya limosin.
Sapa meneh sing golek aku? Mari kowe modelmu golekmu ra adoh. Dijak piknik do moh. Lah tak muni ngoten niku lho. Enten sing muni ngoten niku. Ora usah dijawab, ora teko wong. Di Wonorejo itu saya mendengar sering sekali, wanger sapi wis mulai siap-siap dijejer ngoten niku, komentar fakhriyah, kebanggaan terhadap sapi-sapinya, maaf, bukan dalam rangka ibadah. Sebab nek pomo dibatin ngeten pamane enten piyayi batin nyawang sapi-sapi liyane, wah alhamdulillah sapi kujan top tenan iki, cocok. Cucuk sing mlayu teko praji. Selikur ya montok kawede gagah tur manut. Kon ligo, kon guling, disembelih anteng pamane ngoten. Seneng ning ora dionekke, ya ada kebanggaan. Wah, persembahanku dinggo Allah iki terbaik tenan. Delalah jagale ya top markotop, sing nyembelih iso tuntas, daginge iso napa jenenge? Yes. Nah, sudah enak itu. Tidak bunyi tapi dia tidak bilang meremehkan orang. Tidak meremehkan sebab piyayi golek sapi, entuk sapi niku ya memang siji skill itu berpengaruh. Neng kadang nasib niku juga ada. Nuwun sewu nek nggen kula mriko di rumah orang tua saya di daerah Kartosuro sana, sapine sing disembelih dalam udhiyah itu dibandingke kali mriki, Pak. Kadoan. Apik mriki daerah mriki sak pole. Ya sing golek beda sapinya, sing golek niku orientasi standar sapi bagus itu di sini lebih tinggi. Ngendikane piyayi-piyayi niku sing do bergelut dengan dunia persapian. Nah niki contoh adab niku penting. Makanya nuwun sewu ya, saya khawatir ya kalau ada piyayi mengeluarkan harta 3 juta rupiah tinggu urunan tumbas sapi, melu rombongan piyayi pitu, dia nyembelih secara sembelian sah, hukumnya sah, kena, tapi ganjaran ini so luput ngoten lho. Karena apa? Terlalu banyak perkawis-perkawis sing dheweke nglakoni niku merusak daripada ganjaran udhiyah itu dalam perkara-perkara adab tadi. Nah, kula pikir niku masalah-masalah kecil kayak lebih utama mana kambing atau sapi niku tak pikir wis rampung. Isi dirembuk bae. Sampai hari ini saya dirembuk, bekengkengan. Pak Sadi, sampeyan iki kan wong ngerti hukum, ngerti dalil, mbok ya diterangke apa? Ya babakan kautamane mbeleh wedhus kuwi lho. Maksudmu piye? Ya wedhus karo kan ki doke sing melu rombongan sapi, mbok ya diterangke dalile keutamaan mbeleh wedhus. Dewe soalnya pengusaha penggemukan kambing kurban ya melu marketing ngoten rekae kula kon mromosake. Lho, nek perkara kuwi enek aturane Mas. Siji sampean wani pira ngakon aku iki. Iki hitungane kudu cetha iki. Payu pira, pirang persen. Sing nomor loro angel. Lah wong aku dhewe melu urunan sapi kok. Melu urunan beleh sapi. Maksa Pak, dipaksa. Dan banyak hal yang disampaikan itu ya nuwun sewu kadang niate ora semata-mata kula ngarani mayoke mboten nggih. Ning ya niate mesti enten ngotene barang ning ora tepak ngoten. Lujane kan nyatane ya sak nyatane to Pak. Wedhus iki luwih utama timbang luwih afdal timbang sapi. Ya ora kuwi ya. Sing ngomong sapa? Kari kabeh duwe kautamaan. Sampeyan sing mbeleh wedhus duwe kautamaan. Istilah wedhus ki tapi perlu sampeyan pahami nek Rasulullah ki ora tau mbeleh wedhus Jawa. Sing disembelih Rasulullah itu gibas. Mila nek ten nggen mazhab Syafi'i urutan doen wedhus Jawa niku ngisore kabes, ngisore gibas. Kautamane lho ya. Nek perkara jenengan seneng daginge wedhus Jawa kula ya padha. Sebab kita orang Jawa, tapi asalnya kautamane gibas itu lebih utama. Ya ora apa-apa entuk ganjaran niku. Sing do mbeleh wedhus entuk ganjaran pengen melu Rasulullah. Terus yang nomor loro iraqatud dam, mengalirnya darah disembelih kambing itu kan lebih banyak. Nek sapi
Guwong pitu 1 kali penyembelian. Bismillah, Allahu Akbar. 1 kali penyembelian. Tapi kalau wedhus kan dadi pitu, ganjarane luwih oke. Lah maksudku ngono kan nek jenengan kandhake kan mantep ngono lho. Kok wedhus kuwi iso payu. Kita punya saudara di dekat sini, ora usah dingonokke wae payu, alhamdulillah sudah ludes. Beberapa hari yang lalu sudah 250 ekor kambing beserta badannya sudah laku semua. Ya ora iso nek mbok peksa. Wong ulama ki ngitunge beda, ora kaya kowe kok. Enek ulama sing urutane ning mazhab Syafi'i bahkan ada urutane saka kewan sing paling gede. Sing utama ki unta sik. Bar unta lagi sapi, bar kuwi wedhus. Apa iya Pak? Enek urutan gede mula ngetok kene dhuwit rada gede, daginge luwih akeh, ganjarane ya luwih akeh. Tumrape sing melu urunan sapi ngoten mawon. Dadi kabeh-kabeh duwe kautaman. Ning ora Pak, tetep nek wedhus Rasulullah genah tau mbeleh. Ning nek sapi ora tau. Nek sing kuwi bener ning wedhus sing dibeleh Rasul ora kaya wedhus sing mbok dol. Wih dadi ketentuan hukum dewe. Wong kalau kita lihat dalam YouTube itu kambing yang disembelih oleh Rasulullah itu digambarkan ya kira-kira. Itu nek cara diduitke sakniki kan sekitar 11 sampai 12 juta. Saya pernah lihat 2 tahun yang lalu kambing etawa di Wonorejo itu dhuwur ya, sak ngepoke rada dhuwur gagah ngoten Pak, itu harganya 6 juta. Ya, sekarang kalau diduitke wedhus sing gagah gede etawa sekitar harga 12-an juta itu. Terus jenengan bandingke karo wedhus sampean harga berunding sak yuta 250. Dagingnya paling entuke 4 kilo pamane. Jadi ndak boleh memaksakan api-apian kudu apik nggon aku, nggonamu ora apik niku lho masalahnya mriki. Mila pun rampung. Ora sah enek unen-unen. Ah piye Pak? Nggih, rombongan sapi ujiane berat. Lah piye? Nek do ngingu wedhus dhewe-dhewe malah do mbleh wedhus saiki. Ya ora apa-apa ngingu wedhus. Lho sampean mbok ngingu sapi dhewe-dhewe. Oke mbleh sapi. Duwene wedhus, mbleh wedhus nggih mboten napa-napa. Afdal melu urunan sapi, afdal dari sisi yang lain. Jadi masing-masing niku enten kautamanipun sing paling penting napa? Adabnya tadi dijaga. Ora kena ngelek-elek babagan niku. Makanya ulama mesti berbeda pendapat. Orang kalau tanya, Pak Sadi niku jane sing langkung utami pundi mbleh mendon apa mbleh sapi? Ah kale-kalipun nggadahi kautaman. Mboten sing cetha ngoten lho. Dadi mubalek ora cetha jenengan. Ya cethane ngeten Pak, duwite jenengan metu luwih akeh niku sing luwih akeh kautaman. Ngoten. Nggih. Jadi kadang-kadang muncul fenomena seperti itu ya Bapak Ibu sekalian. Oke. Kemudian ini maaf ya, saya masuk ke satu wilayah sing rada serius ini. Enggak unjuk saya. Bismillah. Tambah sedikit. Iuran sapi 7 orang. Yang 1 orang itu ndak sholat. Maksudnya ora sholat ki ora pati salat ngoten. Ya sok Idul Fitri, Idul Adha melu. Jumatan sok yo ngetok ngoten ning ora ajeg sok-sok ngoten. Nah, Jumat barokahe ayam bakar ngono yo ketok. Nek tempe bakar ora teko ngoten. Tuk bocoran ndek soalnya. Ya pokoknya sok salat oke urane ngoten. Ini terjadi Pak. Jadi kalau ini maaf ya, saya pakai mazhab Syafi'i di Indonesia sing kathah diyakini wong sing ora salat ora langsung dikafirke. Tapi ditonton. Nah, kan dhek jek nyengkuyung wong salat, kadang ya bantu masjid, ya sok salat, sok ora ngoten. Ada kebijakan di satu kasus di kepanitiaan waktu saya masih lulus SMA itu disuruh di bagian administrasi niku. Akhirnya ngajak kurang siji satu rombongan dalam
kepanitiaan kolektif itu di petani ngoten akhirnya ketemu digoleki ganti ketemu kiai setunggal kurang teki kuat pengen kurban neng isin arep ngomong soalnya sholatnya rapati jejeg ya sholatnya ya sok rukuk sok sujud nyetora jejeg terus ngoten sholatnya rapati kerep akhirnya ditawari oleh ketua panitia nek derek kurban pripun Pak wah nggih keleresan Pak kula niki alhamdulillah rezekine nggih enten pengen ngoten ngrasake melu kurban piyai-piyai niku rasane kaya napa. Akhirnya dia ikut kurban. Dan menurut ulama-ulama kita dalam mazhab Syafi'i sah. Sebab sholat kalih kurban itu ibadah terpisah. Kurbane syarat ketentuannya ada, sholat syarat ketentuannya enek. Perkara dhewe mengke mlebu neraka mergo ora salat niku nyet yo genah ngoten. Nek ora salate bablas maksudnya. Akhirnya sudah Pak terjadi udhiyah. Niki maaf ya nek sing pun melampah salat kabeh niku wis apik ora usah diowahi ngoten. Ning niki enten terjadi ngoten niku. Ora salat siji, ora pati salat Mas. Ya salat. Tonggo kula soalnya. Ya setelah selesai terjadi cerita. Sorene bar si fulan sing rapati salat niki matur ten ketua takmir napa ketua panitia Pak nyun pangapunten sajake niki kula taun ngajeng mboten baleni melih lha enak apa mboten melu kurban melih lha enak apa wis apik-apik iki mau alhamdulillah lancar kabeh lha kula wonten masjid niku melu nonton mong melu demek daging sithik ngoten melu demek kewan sithik ngoten dilokke kalih fulan kowe rasa melu-melu rapati salat kowe kok rekake kurban. Masamu kowe kurban kok ora salat, sapimu iso mbok tumpaki teko akhirat teko surga ngono. Dionekke ngoten niku keloro-loro. Ini soal adab Bapak Ibu sekalian. Jadi pomono enten kejadian ngoten niku rasah komentar niku wis apik ngoten lho. Pomo ora memotivasi, ora sah komentar sing elek, syukur diapresiasi ben dheke salat. Bodoh-bodoh lemuni alhamdulillah panjenengan kersa tindak mriki nggih Pak alhamdulillah. Nah mengke nek duhuran adzan jenengan tindak ten masjid mengke dahar sareng-sareng bar salat sekeca sangat Pak. Oh nggih insyaallah mboten teko. Nek kan wis dijak ngono kan penak ngoten lho. Diwongke. Lah napa pikantuk to Pak kula mboten salah kok mengke terus duhuran ten mriki. Nggih jenengan teko mboten napa-napa mungkin jenengan tengok-tengok nek dereng iso salat dereng mboten melu salat nggih mboten napa-napa melu mangan tok mboten napa-napa pun to mengke kula sing jamin nek enten sing alok mengke kula goleke pacul sendok ngoten ndak apa-apa qadarullah Pak orang ini sekarang ini di usianya kejadian ini mungkin sudah 10 tahun yang lalu atau 7-8 tahun yang lalu saat ini niku salate sregep tenan neng masjid ya wis pokoke elok neng duwite wis ora duwe malah ora iso kurban ngoten. Nah nalikane dhisik rada sugih dadak digembosi karo wong sing ra genah niku wau. Nah ini adab sebetulnya. Ngopeni wong, ngajak-ajak wong niku boleh selama ketentuane ulama jek enten ruangan untuk mengesahkan itu dan memang sah ndak ada masalah. Ulama niku sangke ngepenke neng niku ora kena dicontoh nggih. Neng sangke minimalis ngoten. Enten kasus. Jadi perbedaan niat orang yang berudhiyah piyai pitu mbeleh sapine padha ning niate beda. Sing enem minangka kurban, sing siji niku kan kurang. Akhire golek wong angel banget, urunane kurang 3 yuta. Ha enten bakul bakso ngacung, "Pak, nek kula nderek kurban pripun?" "Mboten napa-napa, wah sae." "Ning anu, Pak, dagingnya mengke kula suwun sedaya kula gilingke." Bakul bakso. Ini sebagian ulama, maaf ini bukan untuk ditiru ya, tapi sebagian ulama nyatane masih memberikan ruang untuk mensahkan itu, untuk mengatakan itu sah. Sebab perbedaan niat itu dikembalikan yang niate dewe-dewe masing-masing untuk ganjaran sesuai karo niate. Mungkin enten Imam Malik mengatakan ora kena, pamane beda. Niate kudu niat ibadah, pamane sing enem niate udhiyah, sing siji niate akikah. Nek sing siji niate nggo dodolan bakso ya ora entuk.
Melu sing niku ya ora apa-apa. Ning pomo enten ruang untuk ngopeni umat, membina umat, sebab kasunyatan ya. Ada orang bangkit dia sholat tertib itu dari udhiyah itu banyak. Maune rapati salat, dielokke korban, sregep akhirnya dibombong terus, dimotivasi, suwe-suwe salat. Maune salatnya mong duhuran pas hari penyembelian itu saja, suwe-suwe sholat 5 waktu utuh itu. Ini ya Bapak Ibu sekalian, jadi pentingnya adab di dalam kita beribadah. Orang mau ukurannya sah mboten sah, neng lisan kita dijaga, ya, perasaan kita dijaga untuk tidak mudah sakit hati, ya jangan menyakiti orang lain. Sikap-sikap sing kontraproduktif masih ada. Saya kemarin diceritani konco Sukoharjo itu model uang sing selalu ada Pak, setiap tahun itu dasawisma urunan. Memang mereka tidak arisan, urunan mampune 100 entuk wedhus karo tengah yuta ngoten pawone kelompok disumbangke masjid dingge dahar dingge masak dingge makan-makan. Ngoten niku wedhus aja dicampur. Niku marai ngreget-ngreget dadak muni ngoten niku. Wis bangsa ramutu ngoten. Mula hati-hati supaya kita jaga adab-adab ini secara baik dan benar. Jadi mungkin takorupe nggih entuk. Sahnya dapat, ibadah itu diterima oleh Allah. Tapi nilai takorub tadi dalam pengertian udhiyah miturut Sayyid Sabiq tadi, takorruban ilallah, itu juga dapat pahalanya. Mudah-mudahan bermanfaat yang sedikit ini. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.